رجالنا وشيوخنا معلمنا أن الله يلنيتنا في نيتهم وعملنا في عملهم ومقاصدنا في مقاصدهم وإلى هدد المصطفى سيدنا وحبيبنا شفيعنا قرة أعيننا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأزواجه وذريته وإخوانه من الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وجميع أولئك أجمعين مشارق الأرض ومغربها سلم قربان وسمدان سلطان على سلام Seberapa semasa ini bersyai manusia sebagai manusia sebagai solidari semasanya Sayyidina Al-Dagani Abu Ya Sayyid Muhammad bin Ali Al-Maliki Ustaz Abdul Abdul Ki Bahar Ki Abdul Latif Ki Munil Anam Semakian Nuddin Semasya Ki Anki Sahud Semasanya Anallaha yurida jannatan barakati wa sunan wari wa nafani bid-din wal akhirah Al-Fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim Nawaitu ta'alluma wa ta'lima wa tadhakkura wa tadhkira wan naf'a wal intifa'a wal ifadata wal istifadata wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa du'a ilal huda wa dalalata alal khair ibtigha'a wajhillahi wa maradatihi wa qurbihi wa thawabihi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ala nikmatil Islam wa kafa biha min ni'mah wa ja'alana min ummati sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad ibn Abdillah miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwata illa billah. Ingkang kula hormati bapak-bapak, ibu-ibu jamaah salat subuh Masjid Al-Ansor ingkang mugi kula panjenengan sedaya senantiasa pinaringan ridha rahmat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sampai hari ini, sampai detik ini Allah Subhanahu wa taala maringi kula panjenengan kesehatan lahir batin. Sehingga diparingi kemudahan saged salat subuh berjamaah saged ngaos nggih mugi-mugi kula panjenengan diparingi istiqomah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Syekh Mu'allif rahimahullah wa nafa'ana wa bi ulumihi fid dharaini. Amin radhiyallahu ankum. As-su'batu as-sadisatu wal arba'un. Kita masuk ke cabangnya iman yang ke-46. Iku arep bungah kelawan taatillah lan susah ing atase sepine taat lan arep ketun nalikane ngelakoni maksiat. Tetapi ni arep ana bungahe kelawan taat iku sira-sira setuhune taat iku fadlillah lan taufik minallah tegese peparinge Allah lan pitulungi saking Allah Subhanahu wa taala. Ojo kok bunga-bunga dumeh-dumeh bisa gawe taat mengkono ojo.
Cabang iman yang ke-46 yaitu hendaknya kula panjenengan niku seneng atine nalikane saged taat dumateng Gusti Allah. Imam Junaid al-Baghdadi suatu ketika beliau bertamu kepada Al-Imam Sari As-Saqati. Ketika niku nemoni Imam Sari As-Saqati dalam keadaan kada susah ngono. Ya, lek basa arek saiki galau. Ketok susah ditangleti kali Imam Junaid. Lah panjenengan kok ketinggalan sedih susah nopo o. Dirose Imam Sari As-Saqati, wahai Imam Junaid, kalau wingi kula salat teng Masjid Jamek Baghdad. Lah kok kula ketemu lari 6. Lah kok kula ditangleti, wahai Imam Sari As-Saqati, napa tandane tiyang niku diterami kalih Gusti Allah? Napa tandane tiyang niku diterami kalih Gusti Allah? Maka kula mindel mawon boten kula jawab. Tidak saya jawab. Ya, tidak dijawab. Lah kok arek enom iku moro matur. Ya, lek basa niku wis pas ah. Napa? Pas. Akhirnya dijawab, wahai Imam Sari As-Saqati, tandane tiyang niku diterami atau diridhoi oleh Allah nalikane tiyang niku diparingi kemudahan saged taat dumateng Gusti Allah lan diparingi angel utawi dijagi kalih Gusti Allah, tiyang niku jatuh dalam kemaksiatan. Niki sing dados renungan kula. Dirasi Imam Sari As, kula susah, kula sedih niki, kula niki termasuk tiyang sing pundi. Dari sini dapat kita ambil hikmah ondone tiyang niku sing diterami kalih Gusti Allah. Niku tiyang ingkang dimudahkan untuk saged taat lan dijagi kalih Gusti Allah untuk tidak jatuh ke dalam kemaksiatan. Nah niki bisa jadi ukuran kangge kula panjenengan sedaya. Lah sak menika keadaan kula panjenengan gimana? Sakniki yo napa? Nek kok tepak nemoni kula panjenengan sak menika dalam keadaan taat dumateng Gusti Allah, maka bersyukurlah, berbahagialah, berarti saat ini Gusti Allah nerami kula panjenengan sedaya. Alhamdulillah, mugi-mugi nikmat ketaatan iki diparingi dawam alias istiqomah alias continue alias terus menerus. Dan nalikane kok kula panjenengan jatuh waliyadzubillah ke dalam dosa atau kemaksiatan, hati-hati, berarti saat itu kula panjenengan jauh saking Gusti Allah atau naudzubillah min dzalik tertolak dari rahmati Gusti Allah. Nah niki saged dados pegangan kangge kula panjenengan sedaya. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya senantiasa min ashabil yamin, golongan kanan. Sinten golongan kanan? Niku tiang-tiang ingkang senantiasa taat dumateng Allah Subhanahu wa taala. Bukan ashabus shimal. Sinten ashabus shimal? Golongan kiri. Golongan kiri yaitu orang yang cenderung melanggar daripada larangan-laranganipun Gusti Allah. Nah di sini beliau muallif
wanti-wanti dumateng kula panjenengan sedaya oleh kudu bungah, kudu seneng kelawan taat dumateng Allah Ta'ala lan susah ing atase sepine taat lan arep ketun nalikane nglakoni maksiat. Iku cabange iman. Dadi lek teng manah kula panjenengan ana rasa seneng ketika taat dan wonten rasa sedih dan susah ketika maksiat, niku tandane panjenengan adalah orang ingkang kagungan iman. Paham nggih? Bu? Paham? Jelas nopo? Jelas nggih? Kula lanjut. Ing atase napa niku nalikane nglakoni maksiat, tetapi nih, nah niki perlu digarisbawahi. Tetapi nih arep ana bungai kelawan taat iku sekira-kira sedune taat iku fadlillah. Oleh seneng, oleh taat dumateng Gusti Allah. Tapi ketahuilah bahwasanya ketaatan itu adalah peparingi Gusti Allah. Alias napa? Fadlillah, keutamaan, karunia yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dumateng kula panjenengan sedaya. Nah niku cara pandang kita. Apa kula panjenengan kok saged taat dumateng Gusti Allah niku bukan semata-mata krana usaha, krana kehebatan kula panjenengan sedaya, tidak, tapi krana niku napa? Fadlillah, peparingi Gusti Allah. Paham nggih? Kula panjenengan sak menika saged salat subuh jamaah, saged ngaos. Niki napa niki? Peparingi Gusti Allah. Berarti Gusti Allah karep mulyakaken kula panjenengan sedaya. Nah niku salah satu daripada cara supados kula panjenengan ditebiaken saking kesombongan, saking riya, saking ujub, bangga diri, sombong, riya, pokok kabeh-kabeh dibalekno nang Gusti Allah. Jenengan saged sedekah, walah aku iso sedekah kaya ngene iki kudu teko kehebatanku. Wong aku rezeki oleh teko Gusti Allah. Iki hakikat iki Gusti Allah niki. Ya, sing maringi kula napa? Saged taat iso sedekah, iso poso, iso haji. Sedaya niku fadlillah. Makane ana tulisan ndek montor-montor wis napa bab. Hada min fadlillah. Hada min fadli rabbi. Nggih. Hada min fadli rabbi. Ya. Ini adalah napa niku karunia dari apa? Tuhanku, dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, niku dalam rangka napa? Dalam rangka notoati supados boten napa sombong, ya. Lan taufik minallah, lan pertolongane Gusti Allah, pitulunge Gusti Allah. Maka selalulah kula panjenengan minta dumateng Allah Subhanahu wa taala, nggih, nyuwun pitulung ya Allah panjenengan paringi dalem niki pertolongan supados saged istiqomah taat dumateng panjenengan. Selalu minta tolong kepada Allah. Ya, selalu minta tolong kepada Allah Subhanahu wa taala. Pitulung saking Allah Subhanahu wa taala. Ojo kok bungah dumeh-dumeh bisa gawe taat. Mengkono ojo. Ojo mek bungah tok. Ya, lali ambek sing maringi nikmat ketaatan. Sinten niku? Gusti Allah. Ya. Mangka nilai ono arek enom delok wong tuwek iku kudu punya pandangan, ya Allah tiyang sepuh iki napa niku
umure dawa, umure luwih akeh teko aku. Ya, berarti wong iki akeh ibadahe. Terus wong tuwek lek arek enom kudu ngeten, ya Allah, arek iki umure sik enom. Ya, arek iki dosae sik akehan aku. Ya, iki titik dosane. Dadi imbang. Nek saged kados mekaten imbang. Ya, ono wong tuwek dielingno, "Lek, ya, kula jamane sik mondok. Ya, wonten tukang jenenge lare pondok polos-polos. Ono tukang niku mboten salat. Kali lari-lari didukani, diguyoni. Saman gak salat ta?" Ya, eling cuman Ustaz Ja'far, Ustaz Abdurrahman, ya, cilik-cilik lulus SD. Dadi arek mondok niku lak napa tekes-tekes cilik niku nggih. Sampeyan iki gak salat ta? Salat to sampean. Tak sili sarung. Jare wong tuwa iki ya rada metel ya. Apa kon mbek aku iku lairan di sana aku. Aku ben sik cilik wis tuwa salat. Aku sik cilik wis tuwa salat, kon sik tas ae. Aku iki mulai biyen mulai cilik mbek emak bapakku wis dikongkon salat, tuwa salat. Nah, iku yo kekelan ya Allah. Saman salat pakai sarung. Wis ta lah. Aku wis pirang puluh tahun urip di donya. Si akehan aku salatmu. Nah, niki keliru ya, keliru. Nah, maka dari itu semua ketaatan yang diberikan oleh Allah kepada kula panjenengan sedaya niku semata-mata fadlillah wa taufik minallah. Fadlillah wa taufik minallah. Niku tanamkan dalam hati niku. Tanamkan dalam hati kula panjenengan sedaya. Ya Allah, alhamdulillah misalnya jenengan mbek Gusti Allah diparingi saged tangi bengi. Lho niku fadlillah wa taufik minallah, peparing lan pitulung. Apa wong tua iku kok sak menika kadang tiyang pun sepun nggih turu gak iso penak. Nggih napa Bu? Balak-balik ngelilir ae. Lho niku artine pitulungi Gusti Allah. Ya, ojo tambahan mungker. Biasanya jam 2. Lho, Gusti Allah niki lho sayang dumateng kula panjenengan sedaya. Coba jenengan lek tilem, jam 2 ditangini mbek pangeran iki. Ngene mboten? Tangi, ndelok jam. Sik jam. Loro. Engko jam 3 lilir maneh. Sik jam 3. Bareng wis assalatu wassalamu alaik langsung tangi cekekan, ya Allah telat lamang lapo ae. Dadi kula panjenengan kados mekaten nggih. Ya, kadang tepak rajin sregep 2:30 wis tangi. Ya, tepak ayas-ayasen sik gurung Ar-Rahman. Iya. Nggih kula kadang ngoten kok. Ngene wonten. Baru lek wis assalatu wassalamu alaihi bingung, ya Allah, salat gak iso jangkep rek. Ya Allah ya Karim. Ya, tapi disitulah ada kenikmatan. Nggih. Makanya nalikane kula panjenengan diparingi kemudahan oleh Allah untuk taat kepada nggih niku taubat. Mugi-mugi Gusti Allah maringi dumateng kula panjenengan sedaya taubatan nasuha. Ya. Makanya tiang niku kedah napa jangan putus asa. Ya. 47 iku taubat. Qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Hei mukmin kabeh, padha tobat sira kabeh kelawan taubat nasuh. Ana dene maknane taubat nasuha iku taubat ingkang bersih muhung lillahi ta'ala, ingkang sepi sangke terus
Ya, ojo gelem kalah karo setan dan hawa nafsu. Ya, ini yang ke berapa? Yang ke-47. Hei wong sik mukmin kabeh, padha tobat sira kabeh kelawan tobat nasuh. Ana dene maknane tobat nasuh iku tobat ingkang bersih muhung lillahi taala. Kang sepi mambu-mambu saking bali. Ya, maka diantaranya syarat-syarat tobat kepada Allah Subhanahu wa taala iku wonten gangsal. Nggih, syarat tobat niku ana 5. Al awwalu al ikla'u minadz-dzambi. Al ikla'u minadz-dzambi ay tarkuhu, hendaknya meninggalkan dosa yang dilakukan. Nomor 1 ditinggal kuduan. Misalnya ono wong kok minum minuman keras. Lah ini tobat, tinggalan wis. Tinggalkan minuman keras dan tinggalkan lingkungan dan teman-teman yang bisa menjadi sebab kula panjenengan jatuh ke dalam dosa tersebut. Ya. Lek sik pancet koncoan ambek koncoe, sik pancet di lingkungannya itu rawan untuk jatuh lagi. Ya. Misalnya di konco derangken master, ya ahli kubam, ya ditinggal dono. Didoi. Karena kalau masih berkumpul niku rawan, engko koncone ngombe dhek gak ngombe. Persahabatan. Waduh, persahabatan. Penghormatan. Penghormatan. Gak aku wis brai gaya kon niku. Wis nang didik ae ta penghormatan. Wis nang gak apa-apa. Oh niki gak apa istilahnya? Gak setia kawan. Iki mang tuku larang-larang. Lah gak iso tabrak kene tabrak kono, akhirnya napa? Ngombe, wis ngombe, ya apa? Iya yo. Enak tiba ngono. Ya. Al-ikla meninggalkan dosa. Faqat warada al-mustaghfiru minadz-dzambi wa huwa muqimun alaihi kal mustahzi'i bi rabbih. Seseorang yang mohon ampun kepada Allah dari dosa, akan tetapi dia masih terus menerus di dalam dosanya, maka sama dengan orang itu menghina Tuhannya. Astaghfirullahaladzim. Tapi terus saya tenggelam dalam dosa. Maka bagaimana? Wong iki koyok wong ingkang menghina kepada Allah alias ngece dumateng Allah Subhanahu wa taala. Naudzubillah min dalik. Kemudian yang kedua, an-nadam, menyesal, menyesal, kudu nyesel. Nggih, wong lek pancen niat tobat kudu menyesal. Apa itu menyesal maknanya? Ya tahazzana wa tawajja'a, sedih. Sedih, kemudian nyesal. Jadi nadem itu sedih, ambeknya nyesel. Ojo wis tobat gak sedih, tambah bangga cerita no. Zamanku biyen lek ngombe waduh kok nek sak seloki wis ngguling. Aku pirang-pirang botol iku lho, tahes. Ya, lek gak ngombe 5 botol baru ngangkat. Tidak boleh itu, sudah tutup sudah. Ya,
tuh gak usah diceritakno wis cep ibu nggih cep ya. Kemudian apa lagi? Lah nyesel kalau syarat itu. Orang tobat kalau menyesal itu ada syaratnya. Dia itu menyesal nggih kudu nyesel niku krana dosane. Wis aku kapok. Ojo nyesel krana lara. Ana wong kakean ngombe, akhirnya kena liver. Cari dokter, sampeyan aja ngombe maneh. Sama lek ngombe maneh tambah parah. Akhirnya ketun aku rek ngombe. Loh. Ketun ngom. Jadi ketunnya dia bukan karena dosanya, tapi karena apa? Kerusakan tubuhnya atau badannya atau kesehatannya. Maka ini nyesalnya belum sempurna nih. Paham nggih? Padahal lak wonten apa kan kok mandek rokokan? Kok mandek rokokan apa? Kena sesek paru-paru. Terus kuapok aku leren. Waras. Balik. Ya modelnya kayak ini contoh ya. Nah itu orang kalau menyesal karena apa namanya bahaya yang menimpa badannya atau tubuhnya, ini dikhawatirkan nanti kalau badannya wis waras kumat ya, paham gue? Atau dia menyesal karena nopo niku karena jeleknya harga dirinya ya, misalnya ono wong naudzubillah min dzalik maksiat terus ketemon akhirnya namanya menjadi apa? Jelek di masyarakat, akhirnya getun. Maka tidak boleh menyesal karena ini ya. Kenapa? Engko lek gak ketemu wong lanjut, maka tidak boleh menyesal yang model karena harga diri. Atau menyesal yang ketiga karena habisnya hartanya ya, entek arto bondone judi nogel sampai bangkrut, akhirnya getun sedih. Apa kang? Waduh leren apa? Lah main kalah tok entek arto bondone. Iki bahaya lek nyesel karena ini. Kenapa? Kalau dia punya harta lagi apa? Main meneh. Nah, jadi menyesal di sini itu harus apa? Karena menyesal atas dosa, bukan karena awake remek, bukan karena jenenge elek, bukan karena hartanya habis, tapi menyesal semata-mata atas dosa yang diperbuat. Terus ada pertanyaan, lule ana wong nyesel krana wedi neraka dan kepingin mlebu swarga, terus pundi? Maka di sini ada khilaf. Tapi yang benar, yang sahih, as-sahihu annahu yakfi, cukup. Gak apa-apa. Lek ana wong tobat nyesel kok krana wedi siksa neraka, krana arep-arep swarga, bagaimana? Ya napa niku? Boleh, gak apa-apa. Nggih sami tingkatan ikhlas kalau ini ya. Ada tingkat tinggi, ada tingkat wusta, ada tingkat rendah. Paham nggih? Itu yang kedua syarat daripada tobat. Yang ketiga al-azmu wa tasmimu ala alla yauda ilaih. Nah, itu hendaknya apa? Bertekad kuat untuk meninggalkan apa dosa. Wis gak balik meneng. Bertekad tidak akan kembalilah lagi. Itu harus ada itu. Ya, tobat akan ya wis tobat wis. Apa kok tobat? Koncoku wis mati kabeh. Koncoku sing ngejak gak kena mati ya kabeh, tak leren. Terus
dadakno duwe kanca anyar. Balik mah aneh. Makanya kudu niat kuat gak balik aku wis mau wis leren. Ojo kapok Lombok. Nggih, pun kapok Lombok niku napa? Ngoten nah. Ya. Lek iso kapok niku nyuwun sewu. Lek iso kapok niku kapok kotoran ayam niku. Kapok kotoran ayam. Zaman biyen niku wonten ngeten. Kisah nyata nih. Ana wong rujaan ndek kene wong biyen lak ngene sik ana kebun-kebunane ya ana kebunane ndek mburi omah iku ana tanah kosong biasae napa kene amben teko pring terus wong biyen ngingu PT gak dikurungi lek wong biyen wis mbok menclok ndek wit jambu ndek opo wis niki rujaan rujaan diamben ya rujak petis Madura niku ya rujaan niku wah enak telap kok dilala pitik mencok ambe kade sopan santun pitik niku pokoke wis lah kok sing luntung niku iya saat ini wis langka kate golek lintung langka jan kan nang pitik ya lek biyen akeh ya lah kok niku tas teko niku mara napa lho mara njupuk buah ditonet niku sret lho petisi lugur langsung nyenengen lah rasane beda ya napa ngoten niku langsung dilep lah terus ikut jenenge nun saya nggih iki masjid kare ya kapok kotoran ayam wis yakin niku gak kira gelem mbah mosok dibaleni enak rek wis saumur urip coba sepisan kira mboten iku jenenge kapok telek niku lho nah niku lek kapok Lombok saiki kepedesen wis kok kapok-kapok meneh golek sing level 7 kan ya Allah itu jadi yang ketiga bertekad berniat boten baleni mali kemudian yang keempat wuquha ay at-taubati qoblal ghorghorah yang keempat syarat tobat sadurunge nyawa sampai di tenggorokan. Nggih. Selama tobat nyawa belum sampai ghorghoro. Napa ghorghoro niku ketika sudah nyawa sampai mriki niku tiyang pun mboten saged bicara. Kecuali mek ngorok tok. Lah niku lek ningali tiyang nazar. Nggih. Nah, ini biasa lek tutuk kene iki wis nun sewu. Biasa di mulut itu apa? Metu kayak bulu kuduk nih. Nah, niku nyampe tenggorokan itu. Itulah saat-saat menjelang roh keluar. Ini mungkin kula panjenengan diparingi sedo husnul khotimah. Diparingi gampang gangsar oleh medali nyawa. Nah, lek nyawa saya tutuk sikile apa? Sikile anyep. Tapi dengkulnya sih anget, berarti tutuk kono nyawai. Dengkulnya anyep, terus wetenge panas. Biasanya pak wetenge panas berarti nyawai tutuk kono. Ya, tutuk weteng. Terus biasanya saya itu bisa sakit ngomong biasanya. Ya, tutuk dodo, iki mulai wis ngongso. Ya sudah, kalau sudah sampai tenggorokan, nah ini klek. Biasanya isyarat mulut Allah. Kayak saya ngomong wis. Ya. Selama tobat itu belum sampai di tenggorokan, maka tobat itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Pokoknya sak gorenge sampai hulqum. Sampai niki lho. Tenggorokan niki lho. Ya niku syaratnya. Lek wis metu kok tenggorokan tobat gak diteri, mau kados tobat Fir'aun niki lho.
ketika ditenggelamkan di Laut Merah, nyawane tutuk gorokan Fir'aun ngomong, amantu bi Rabbi Musa wa Harun, aku iman karo pangerane Musa lan Harun. Nyebut namanya Allah gak gelem. Saking sombongnya, aku iman karo Tuhanemu. Mbek malaikat Jibril cuma ledok nih, dibualang nih, belum mlebu nang cangkem lok. Soalnya Fir'aun itu boten sepisan niku, gak pisan pindho ngaku iman dumateng Gusti Allah. Tuwa Fir'aun niku, ya Musa, njaluk pangeranmu, engko aku tak nyembah, dikai ngene. Nabi Musa njaluk kei aman, kumat maneh. Ya akhirnya nih, nah, maka nyawa kalau susah sampai di tenggorokan roh tidak terima sobat orang. Kemudian yang kelima, wuku'uha qabla tulu'i syamsi min maghribiha. Syarat tobat ojo sampai matahari terbit dari barat. Kapan niku? Menjelang datangnya hari kiamat. Dek wis matahari muncul teko barat, ditutup pintu taubat. Wis muga-muga gak menangi kiamat kula panjenengan nggih. Ya wis muga-muga wis pirang ewu tahun kasumbat. Amin ya rabbal alamin. Kemudian itu yang ada hubungannya dengan Allah. Sekarang kalau hubungan dengan adami, maka ditambah satu syarat. Ya, kalau dosa itu ada hubungan dengan hakul adami, maka ditambah satu syarat. Apa itu? Meminta maaf atau mengembalikan sesuatu yang dia ambil. Misalnya ono maling, ya ono maling nyolong, terus dia tobat. Waduh, aku biyen tau nyolong wong iku rek. Ya, syaratnya apa? Jaluk sepuro. Ya. Ya biasa nih lek riatin itu. Ya, kita mendayo ke tetangga-tetangga kita. Niku nek jaluk sepuro ngeten, Pak Pri ngapun sing kata nggih. Ben kula sik cilik biyen gelek nyolongi jambu sampean. Nyolongi jambu ning jenengan. Nyolongi pencete jenengan. Ya, jare wong ora apa-apa lho biyen cilik sing ngono iku. Sapunten sing kata nggih. Jenengan biyen nate balang kula boto. Wonten camat niku nggih tanggi nggih. Zaman kula cilikan jeneng arek niku berlayangan niku menek pagere wong ini. Ya, menek pagere omah di balang boto niku. Rondang. Duh, lah terus kula kok kengen mucal tiang ini. Lah tepak lah. Ya, mulang ngaji. Mbek mari ngaji guyon-guyon. Ngapunten sing kadang iki biyen kula nate nyolong jambu jenengan. Nyolong pencete jenengan, kula nate jenengan balang boto iki. Engko wuyu nggih. Gak apa-apa lah. Niku ngoten ya. Maka kalau ada hubungannya dengan hakul adami, apa namanya? Hendaknya minta maaf. Atau kalau misalnya barangnya sudah rusak, gantiin yang sekiranya nilainya seharga dengan apa yang dulu diambil. Nah, ini diantara daripada apa namanya syarat-syarat taubat. Kita untung jadi umatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lek umat-umat terdahulu ngeten jaman biyen. Kana Banu Israila idza atnaba ahaduhum damban aw fa'ala maksiatan. Lek Bani Israil lek biyen nglakoni maksiat utawa nglakoni dosa, idza asbaha yajidu maktuban ala babi darihi. Isu niku ten omahe wonten napa? Wonten tulisan fulan fa'ala kada wa kada wa kafaratuha kada wa kada wa yara dzalikal khas wal am. Dalam kitab Khosoil Usul Ummah Muhammadiyah, lek zaman biyen Bani Israil ngakoni dosa lho Pak.
di lawang omahe iso ana tulisane. Sapa sing nulis? Malaikat. Wong iki mambengi nglakoni dosa ngene. Penghapus dosane iki. Dan ketika itu orang keluarganya dan masyarakat umum bisa melihat napa niku wau pengumuman niku wau iku gawe Bani Israil umat Kanjeng Nabi untung lho kula panjenengan iki saking welase Gusti Allah aib-aib kita ditutup oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayo coba nek misale kayak Bani Israil ya no ya no kira Ustaz Edi izin iso omong kabeh gak dikai lawang. Iya umat terdahulu itu jadi ben oma lek ngakoni dosa ana pengumumane ya misalnya apa enak polisi zaman biyen enak nggih ya kira-kira lek ana polisi napa lek zaman sakniki kados ngoten enak wis goleki maling wis gak usah pakai anjing pelacak di kampung ini kilangan wis ana petugas bagian delok lawang ana tulisane mambengi nyolong PT sakmene lek kepingin di sepuro balekno PTE lan njaluk sepu. Jadi dulu gitu Bani Israil itu di depan pintu rumahnya ada tulisan setiap pagi kalau melakukan dosa nglakoni dosa iki penghapus dosane iki tebusane iki keluarganya dan orang masyarakat umum bisa melihat semua tulisan itu umat Kanjeng Nabi krana rahmate Gusti Allah ditutupi niku aib kita itu nggih ditutupi dan orang-orang terdahulu kalau mau tobat khususnya Bani Israil wa kanatit taubatu fi Bani Israila biqatlin nafas tobat Bani Israil itu harus bunuh diri kama qala Allah taala fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum bertobatlah kalian kepada Tuhan yang menciptakan kalian faqtulu anfusakum dan bunuhlah diri kalian lek saiki dikon ngono gak tobatan biyen umat Nabi Musa kula kajengi tobat ya wis iki ladenge makjes berarti tobatnya tenanan lek umat Kanjeng Nabi gak usah bunuh diri pokok syarat sing pinten wau gangsal iku mau kudu jangkep ya napa ngedohi dosa menyesal apalagi napa kapok lomba menyesal bertekad tidak balik sebelum nyawa sampai tenggorokan sebelum matahari terbit dari barat kalau ada hukuman dengan hakul adami njaluk sepuro lek barang isi ono balik no lek barangi kalong tempo ono nah lak penak ya itulah daripada syarat-syarat tobat mugi-mugi Gusti Allah maringi dumateng kula panjenengan taubatan nasuha. Oh iya saya tambah dikit di sini ada keterangan sedikit. Di dalam kitab Qatrul Wes juga disebutkan, ini dalam kitab Jawahirul Lu'lu'iyah juga disebutkan Syarah Arba'in Nawawi, innal abda idza fa'ala hasanatan badara malakul yamin ila kadbiha. Lek ana wong nglakoni apik, malaikat kanan sinten raqib iku ndang-ndang nulis. Niat apik tulis. Dilakoni ditulis 10 sampai 100 dan seterusnya. Kalau wa idza fa'ala sayi'atan qala malakul yasari limalakil yamin. Ketika orang melakukan kemaksiatan, malaikat atid matur dumateng malaikat raqib. Terus pundi malaikat raqib ditulis napa mboten? Aktub fayaqulu la, ojo tulis sik.
la'allahu yastaghfiru aw ayyatu. Aja tulis sik sapa ro wong iku engko njaluk sepuro dan bertobat. Fa idza madasitun situ saatin falakiyatin min ghairi taubatin qala lahu uktub. Ya lek pun napa lek pun nyampe 6 jam wong iki mang gak istighfar, ya ndak minta ampun, ndak taubat, maka sama malaikat raqib kengen napa nulis nggih iku umat Kanjeng Nabi dinteni ojo tulis entenono 6 jam sapa dhek sadar tobat. Ya mangkane lek ana wong kilangan nggih ana kilangan barang ojo kesusu nangis sik jenengan. Nah, ojo seru bengok-bengok, ojo kesusu update status pengumuman napa maca Yasin ping 7 langsung nggih. Wah ini pun mujarab nih, ijazah ini sudah banyak teman-teman saudara keluarga yang ngamalkan. Pokoknya kilangan apa ae ya langsung jenengan jumuk Yasin wudu maca Yasin ping 7 tawasul la dari Nabi Mustafa Syekh Abdul Qadir Jalani wali songo ya terus diwaca. Insyaallah cepat ketemu nih ya, cepat ketemu. Kenapa? Karena di saat itu ibarat orang yang mencuri sing nyolong kati jenis bangsa tuyul, babi ngepet atau setan das ireng menungso, karena pada waktu itu masa-masa napa durung ditot iku malaikat iku akan balik ini ya. Dulu saya ceritakan dikit, adik saya itu ngajar di sekolahan Insan An Amanah. Ketika itu dia bendahara telepon pagi, Mas duit hilang piro 10 juta kapan hilangi iku mang si ono si tak hitung tak lebok lemari berapa menit hilang berapa setengah jam hilang. Wis aja bingung njumuk Yasin kancamu sak guru-guru kelompokno maca Yasin ping 7 mau si Yasin ping 7 diwaca bismillah diwaca wis entenono pagi duit balik. Anehnya wanginya apa mau peceren duit ini kilo ngaro ketemu di isor longan yang ketemu foto cuma gini ku mampu napa peceren. Nah ini ku ya kira-kira jenis yang jomok itu bingung nih nyopot ya sering itu sudah teman-teman ada yang kehilangan cincin kawin nih apa nih maca Yasin aja bingung hilang kan mana dia wis mari maca Yasin. Coba kamu telusuri jalan yang kamu lewat tadi. Wis mari saya biidznillah ali-ali itu lho godhek suket-suketan pinggir dalan. Kok iso ketemu moro mlaku-mlaku mandek. Moro minggir onten. Nah, jadi nggih waktu 6 jam itu pokok setelah misalnya kejadian kerampokan, kemalingan ya sama seperti kejadian dulu di mana MOG singkirangan emas 3 kilo ya itu pinter wak kaji gak bingung wis nang masjid nang mushola silo wis diwaca iku surat Yasin ya. Apa yang terjadi rampoknya bingung ya tulen nang batu dadano HP ini gak dibuat ya kena lah lacak akhirnya balik kabeh itu. Jadi ya niku termasuk ijazah kangge panjenengan pokoknya ono kehilangan apa-apa ojo kesusu nangis sih ya sampai arek minggat lah ya wis langsung wis ayo sak keluarga maca Yasin ping 7 ya insyaallah niku biiznillah niku cepet diparingi napa nah, kalau tidak akan diganti yang lebih baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Kilangan vario ganti nmax amin ya rabbal alamin. Mugi manfaat barokah nggih. Mugi-mugi kula panjenengan senantiasa diberikan pertolongan Allah taala peparing ketaatan
diparingi pitulung saged taat dumateng Gusti Allah, dijagi saking dosa lan maksiat, lan mugi-mugi kula panjenengan diparingi taubatan nasuha qoblal maut. Astaghfirullah Rabbal barah